Eh, sik. Eh, sik. Eh, sik. Eh, sik. Asu. Genahar ndelok bal-balan kok malah kon Wah, sedikit. Tahu balik ini. asu. Genahar ndelok bal-balan kok. Kurang rene. Ibat sih. Sik. Darah kita. Nah ini. Pose. Asu. Rokok entek. Asik. Wah, ono mobil. Kirek iki, karepmu piye? Wah, ora ketok ndase. Sondi. Waduh. Kumat ae bos ae mlayu wae bajiku. Dina Minggu, jam 12 awan aku gak tangi turu. Padahal kuwi teno ditangeke motorku, ku digepur banyu langsung dikon metu saka kamarku sing pendak.